Terima kasih sekali hadirkan untuk acara yang selanjutnya, yaitu acara ini Mayor Hasanah yang kami sampaikan pada Mimpun Al-Muqtaram Bapak Kiai Nur Hadi. Kepada beliau pada tempat kami persilakan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khulafan rasyidin liridhoina ta'ala wa liqusuri maqasidina wa liqusuri maqasidina wa liqusuri muradina wa liqadhi hawaijina khususan hawaijina rusyid min hawaijina wal atirah al-fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shirotol mustaqim. Shirotol ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qala fi kitabih wa asyruhunna bil ma'ruf al-ayat wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadil qabil tanakahu tanasaru fa inni mubaqin bikumul umama yawmal qiyamah wa'ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu amma ba'du. Julasah ilmu rafa' ulama anal mu'izzah wa masyayikhun al-fudulah ngersanipun para ahli ulama para bapak kiai dalam ibunya asatid ustazat bapak-bapak haji ibu-ibu hajah tokoh agama tokoh masyarakat kalangkung panjenenganipun bapak kiai Abdul Ghani khinal karim wal ustaz wal yatin dalah sedaya para kiai dalah asatid sopin sepuh lintunipun sedaya ingkang sahestu kita mulyakaken sahibat dakwah Bapak Kasturi beserta keluarga ingkang sambut dalam dugeni undanganipun hadirin ul hadirat Bapak Ibu jamaah pengaosan ingkang kita mulyakaken pengantin berdua Mas arane manten sinten nyewun tulisannya man. Kekalihipun ingkang tasih nandang pingah wonten sak lebetipun manah amarga nembe kemawon omah-omah jamiah hadroh rebana al-muqtabar ingkang kita banggakan. Alhamdulillah asyukrulillah dalu menika kanthi taufik hidayah inayah saha riayah saking ayunan dalu Allah Subhanahu wa taala kula panjenengan sedaya saged nderek mengayu bagyo atas wontenipun pengajian umum dalam rangka tasyakuran pernikahan. Para rawuh ingkang kita mulyakaken di samping derek tasyakuran kita sedaya ugi netepi hakul jar hak bertetangga
di mana kita sebagai orang beriman, sebagai wong Islam, antar tetangga harus saling menghormati, harus saling menyayangi. Setunggal wekdal niki riwayat saking sahabat Muawiyah. Setunggal wekdal wonten tiang jaler sowan dateng Kanjeng Nabi, lajeng matur, "Ya Rasul, dulani ala amalin idza amiltu bihi dakhaltul jannah." Kanjeng Rasul, mbok kula diparingi amalan menapa? Sing amalan menika mangke nek kula amalaken saged dadosaken kula munggah tengene swarga. Kanjeng Nabi ngendika, "Kun muhsinan, sira dadiya wong sing apik." Tiang jalar menika matur malih, "Kaifa a'lamu inni muhsinun?" Jeng Nabi, pripun carane kula niki ngertosi nek kula niki tiang ingkang sae? Jeng Nabi ngendika malih, "Sal jironaka, kowe nek kepengin ngerti kowe wong apik apa ora, kowe takono marang tanggamu. Ingkolu anta muhsinun fa anta muhsinun, wa ingkolu anta musihun," wonten sing mengatakan syarut, "fa anta musihun." Nek tonggomu ngandake sliramu iki wong apik, mongko sira pancen wong apik, ingsun yo nganggep sliramu wong apik, Gusti Allah yo nganggep sliramu wong apik. Kapan tonggomu ngandake kowe wong ora apik, ya nyoto sliramu pancen wong ora apik. Lah terus bukti konkretnya kita wong apik niku pripun? Dari Kanjeng Nabi, "In asobahu khairon hana tahu." Nek tonggomu merkoleh perkara sing apik, sing nyenengke, kita kon melu seneng, melu bertahniah. Tonggo tuku motor, alhamdulillah. Tonggo tuku mobil, alhamdulillah. Sampean ora oleh BLT, tonggone oleh, alhamdulillah. Temenan. Tonggone duwe gawe nyumbang. Kados mriki nggih. Niki bukti, Pak. Mereka nyumbang nopo titip. Boten niki sing genah mawon, titip nopo nyumbang? Titip nggih, bener. Aja sampe muni nyumbang ora baleke jengkel. Mriki nek nyumbang angsale nopo, Bu? Sarimi, nek 100 sarimine pira? Nggih, pinten nek 100? Nah. Nggih, sarimine 3 sami. Nek 50 sarimi 3. Gonyo ana wong nyumbang 100 oleh sarimi 3, mulih nang dalan pidato. Yakin yu 100 lempeng duite abang tomo BLT wingi. Iso sarimi 3 wae itu rebus rasanya bawang meneng. Pancen kewong picek matane. Niku nggih kula mriki. Mriki wonten mboten? Mboten nggih. Jane nek muni nyumbang ya ora usah nesu nggih. Niki dalam rangka hana tahu. Pakasturi dalah sangibun niki sing seneng digawake wedhus nggih. Digawake macem-macem wene bujang kenteng. Nama apa sampean teko melu nyumbang melu titip? Bukan masalah nominal, bukan masalah berapa, dudu masalah oleh apa, masalahe melu seneng sebab tonggone seneng. Mriki nek wonten tiyang mangkat haji jenengan tilih, wong haji niku sugih napa mlarat?
duit-duit napa mboten gadah duit. Nggih, sampean yo tilik. Nyangoni barang. Lah kok keyengan. Dudu masalah kono sugih kita ora duwe, Pak. Masalahe tangga seneng kita kon melu seneng. Niki ajarane Kanjeng Nabi. Tanggamu tuku motor PCX. Alhamdulillah ya yuda usri. Sampeyan tuku motor pecek anyar ya iso lah iki sih wis alhamdulillah muga-muga awet. Aja tanggo tuku motor pecek malah menjem motor picek. PCX dadi deloke engko 3 wulan ora iso nyetori di keret karo leasing. Jangan. Tonggo sampean loro lebu rumah sakit ditotil mriki nggih sami nggih tonggo teng rumah sakit tilik nggih biasane nek masalah tilik niku sing sregep wong lanang apa wong wadon. Wah wong wadon saking mriki teng RSUD mriko atau RSI rombongan pake mobil BMW nggih bekas muat wedi mangke teng mriko kali sing sakit ninggali mboten seikhlasnya nggih. Kira-kira sing ditinggali seneng apa mboten? Seneng Pak Bu. Sampe gonyoke ana wong nang rumah sakit wis 10 dina wis mari kon mulih ora gelem. Dokternya sampai bingung. Mbak sampean wis kena mulih dereng Pak Dokter. Pun dereng. Pun iki surate pun dereng. Asale napa? Asale sing tilik dereng kathah. Wis nganggo BPJS, jam kesmas, jam persal, kis gratis, sing tilik rong kampung, mulih di rumah sakit tuku motor. Niki kula jenengan dalam rangka tahniah, wis pokoke nggo kegiatan, tonggo seneng sampai melu guyu, tonggo susah melu nangis. Wis nggo kegiatan timbang nganggur. Niku oleh ganjaran sebab ngamalke dawuhe Kanjeng Nabi pun dalu niki kula njenengan dereaken idharu tasyakuripun Bapak Kasturi dalam rangka menikahkan putra-putrinya yang bernama Eka napa niki Izatul wis kok kuwi lah Eka aku ya tulisannya rupet tau gitu. Suaminya namanya Muhammad Arifin. Stungake moga-moga barokah. Allahumma. Nggih, pancen wau diterangke Pak Yai. Syukur niku wonten werni kalih. Wonten syukur miturut lugon, miturut ucapan. Wonten syukur miturut istilah. Syukur cara lugat nggih menika hamdul abdi alal munaim bisa babi inamihi alai. Maknane mujine kula jenengan kawula dateng zat ingkang sampun paring nikmat mergo kula jenengan sampun dipun paringi nikmat. Contoh jenengan sehat matur alhamdulillah saged dereng ngaji alhamdulillah gajian alhamdulillah oleh arisan alhamdulillah anak wadon dadi manten alhamdulillah bojo lanang mantenan maneh alhamdulillah niku contoh syukur miturut ucapan. Yang kedua syukur miturut istilah napa Pak sarful abdi jami'a ma an'amallahu alaihi liqa'ati maknane guna akene kawula dateng sedaya nikmat peparingipun Allah kangge taat dateng Gusti Allah syukur bimana ta'abud artosipun kula jenengan kudu ngibadah boten namung ngucapaken alhamdulillah. Sebab bapak ibu punten angger mung alhamdulillah nuwun sewu maling mawon maling kertos nggih maling bengi-bengi nyolong konangan wong dibedak-bedak
ora kecekel niku malinge muni alhamdulillah niku maling soleh wa. Ana wong wadon adol awake lari sewengi payuping rolas. Kuwi yo dhean karo megap-megap muni alhamdulillah. Lah termasuk syukur dalu niki kula dengan ngaji. Allahumma ayo ngaji. Ayo ngaji. Nidaake dawuhe Kanjeng. Muni si Bu Nabi sing genah nggih. Sapa sing muni Pardi mau. Ora ngaji bakale. Sapa sing muni mati. Hati-hati Bu, ucapan adalah doa. Koe muni mota mati bar ngaji mati ora gilani. Ora ngaji bakale. Besok nang arsa ilahi ya masallatullah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah majelis rabu asale urung ditutuki weh kok isi siap-siap mek brayan nyambut gawe moga-moga laris kan. Allahumma sampe nek anger goreng watu bocah terbangan yo sampean sawangan asli bocah terbangan ki senengke sampean sawang picine resi sandangane wajahe resi sae saiki duit ora ngesake wis dongake muga-muga mantene karo sing rawuh sugih kabeh sing isi sekolah pinter kabeh naik kelas kabeh ranking siji kabeh kowe amin ya amin ayu tapi karo mikir nyongke yo guru tapi ngerkon ranking siji kabeh gurune mumet yo dongake muga-muga besok manten anake pirang-pirang ana sing dadi jenderal amin ana sing dadi bupati ana sing dadi dokter nyong bayange kok nggih Pak anggar doktere santri mesti beres ngerti hukum ora kaya saiki dokter sing akeh ora Islam dokter babaran malah lanang ana wong wadon babaran malah ayo Mbak menang wis menang di center kowe nyong muruh dhewe ku bojone nyong nang anugrah di center yo serem kok nyanyi maneh di sana tempat lahir kok giliran dokter sunat doktere wadon sing sunat umur 18 dadi wong sing ngirane ngomongke dhisik Mas dadi wong tuwa sing ati-ati ngomongke yo Bu ya akeh bocah ora gelem mriki iki sami Raise. Awan bengi mung nonton sing ditiru wong luar dadi bocah wadon sing ati-ati ngomongke Mbak ya nganggo androk kudu dirang aja pada seneng metu mengko gelis padha duwe roti Wong terbangan iki basa ra pasti.
isong wanita rubian kemudian terbangan maksudnya nama bu mungkin dong nabungi terbang awangnya gemeter tangannya abang kok bubare mana Allahumma dong ake sugi kami sugi ke seneng bang sebelah goblok wis melarat goblok ngabek wali mah teko keri bisa ngini kancane unduk-unduk teko keri seneng ojun ini pak cobi pak cobi sekecoh bunyi asale salon kontrolnya terberiko jadi nomor bisa kontrol halo halo ini mas oke nyongki pidato ngeswata waktu biasanya gerdium ini cokan mari tapi nyong bingungan orang ditawak ke digeletak nadodok ngerti nyong kan gue rau apa gue wisuh ya kan iya gue nyongki bu ya punten nyajeni demit nang belik pi dipasrah ke gue nyong kini jajal tak jeleng wujudnya wih badak orang apa pak senajan badak gue ngisini obat diombese sehat timbang gambare kaya kiai jenggoten diombe ngelangsar kan ono ya sampean ya reti tapi kan ing murahan sing larang ya ono brandy whisky sampanye bulone martini vodka AO soper spiritus ulet campur temblek lincung diombe maka kita jangan tertipu kesing bapak ibu senajan jerone ora api wadai ora api ning sine api sih iki perlambang wong urip sing iki akeh bocah wujude bocah akhlake ora api malah ngumpuli kewan dadi kewan contoh bocah muyuh karo ngadeg jare ngomongnya muyuh kaya napa cara mriki jarak dadi kewan apa mboten kamu cari saya ikut uyu tiga yang mau berundas, ser, wis ongko berundas, saya oke nggak gue obat mas, obat tabib terakhir seletik, isip, wong bocah wadon uyu karo ngadeg, ini cari pak Yehu ini mau karo orang ngaji, uyu karo ngadeg ya rawis, wong cewek kau yang mau bini manuk troncok, nggak mau calana, iki anu neo. Gede nemen ya tangan cemplungnya banyu cuk cewok ngenten iki boten sah harusnya almaul maurud airnya dialirkan siram ke cawadun gawat cewok orang ngaji cemplungnya pendek ya rotong ya ini lah senajan cara manten tetep apa anaknya pengajian bon para rawuh ingkang kita mulyakaken. Syukur yang kedua niki agak sulit. Yo kuwi gunake kabeh nikmat kanggo taat dhateng Gusti. Sebab nikmat niku saya akeh yo saya abot bebane saya angel syukure. Punten Bu. Jenengan duwe duit akeh, nikmat apa mboten? Nikmat nggih. Sampai di duit ake rong miliar dilek nang omah wong zuhud orang gelem nganggo bank duit niku nek nang omah ake wadahe jenenge napa kulkas brankas brankas ki ono kuncine mboten wonten brankas nang jero kamar kamare ono kon jine kamar nang jero omah omahe ono kon jine omahe wong sugih ana pager dadae ana kuncine ngluyur nyumbang gondol kunci pirang repot apa mboten jogone nikmat sampean duwe omah keramikan ngeten iki nikmat nikmat mboten niki nikmat gede Pak tapi jogone apa omah ki anggere keramikan punten ana udan tampyas kudu dipen agar umah lemah nyong gurung tau weruh wong umah lemah esok sore dipen umah ki agar keramikan ngeten repot yakin hidupi kudu metu jogo nek umah lemah aja maning hidupmu yuh mersep apa ora kena pak gawe umah gedhe kena sing penting aja utang
umay gede utang kape, umay dadi ora wani turu nang omah, turune nang langgar. Soko mah cilik tapi ayem, Pak. Tipenya RSSSSSSongo. Rumah sangat sederhana sekali sehingga selonjor saja susah saking sempitnya. Lho, nikmat. Sampai di bojo ayo nikmat mboten, Pak? Nikmat mboten, Pak? Nikmat ragade larang lho, Pak. Wedak ora kena sembarangan. Juntaha, Ultima, Krayolan, Wardah, Garnir, Skiva, Viva, Pixi, Kelly, Pon, Wage. Kok kapan sulan bisa facial nang salon? Kurang marem nganggo skincare. Raine men glowing kaya Siramoli. Tapi ngono ya kena mawon, Bu, tapi aja kuwali. Temenan akeh wong wadon kuwali. Kapan ring pasar wedak kandel-kandelan nang omah salep 88. Mulane sing lanang doglis mati asli gonyong jrebeng kali salange sak RT gonku mata itu rondone 17. Kuwi ana sing takon Pak Nuradi nggih pripun? Napa sebab sih wong lanang doglis mati? Aku jawab saleh sampean, Mbah. Lah kok salahku? Ha iya, jajannya takon wong wadon kene. Sampean nganggo klambi apik, wedak nomplo-nomplo, kelek semprot. Ngoten niku anggar arep lunga apa arep turu? Halo? Sampean kelek semprot lunga apa arep turu? Lunga. Ring pasar kelek semprot kiwa tengen numpake becak. Becak kan penumpangnya ngarep. Begitu digenjot tanda angin seripi tukang becak wangi mambu kelekmu. Paru-paru mengembang, mulane tukang becak menepol-menepol. Kok giliran nang omah karo bojo lanang nganggone daster rapek. Sing lanang ambekane ses dadine gelis. Allahumma aran bocah ya bocah yang ngaji karo cekakak cekiking. Tapi ora apa-apa bocah ki apik kabeh. Aja kok ngaji guyon, cah cilik ya 3 tahun, mau konyo udan gede, cah 3 tahun kudu listrik, layon udan-udanan, otarane-otarane, apik napa mboten? 3 tahun ya cah 35. Mas, iki nyong ceramah selanjutnya khusus go manten anyar, umume manten bodol utawa bodolan. Manten Mas, panggilan Mas Arifin ya. Arifin. Mas Arifin saiki sampean wis dadi kepala rumah. Bener mboten istilah nggih? Cara mriki kepala niku dhuwur apa ngisor? Dhuwur. Oke Mas Arifin, kepala kudu nang dhuwur. Mulane menggombengi sampean kudu nang dhuwur aja nang. Bener nggih? Maksudnya apa? Seorang kepala rumah tangga harus mengambil peran lebih besar dalam kehidupan berumah tangga. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Kepala niku isine kathah, Pak. Niki nginggil piyambak arane ram kanggo ngeram-ngeram barang sing lembut. Mas Arifin, Mbak Eka, wong rumah tangga niku senenge akeh, susah ya ora sithik. Nek si anyar mono wong barang anyar mesti api kabeh, beres kabeh, indah kabeh. Nggih napa mboten? Si anyar paribasa jagung jejer sing wadon kepentut piye geranyar api. Jagung jejer tit ya entuk ki suarane macem-macem tit, ana tit, ana not, ana brot. Tergantung ukuran bokong. Gerwong melarat biasanya metune suarane tut apes. Ketute kere iki. Isine ampas tahu sih. Karo bangsa kluban. Lah gerwong sugi ngentut metune tuwi. Ki anger manten anyar sing wadon ngentut tit ngoten niku jare sing lanang apa kuwi, Dik? Maaf Mas, ngentut
ora kaiki manis, entut manis. Jajal anak limo. Entune wis mangleh suarane. Ngebas. Asale klepes do bodol. Apa kowe Bu, maaf Mas, entut dobol kowe ya. Anggranyar api kabeh. Tapi mengko kapan wisuwe ane wis sate butuhane wis pirang-pirang. Wis mulai ono pahit getire rumah tangga. Gini apa mboten? Nah. Mula kudu dirame-rame sing lembut, dipikir nek ono masalah. Niki jenenge napa niki? Niki. Sing koyo lapangan bal niki. Ba tuk singkatane kanggo ngembat barang sing matuk, sing ora matuk ora mampu aja dipikir, mudah dadi ken Bu, sampean mikir duit ya kena monggo, syaratnya ada duite. Sampean ngitung duit tapi ora duwe duit, mumet dase. 50 juta, dengono 70 juta, dengono 70 juta, bojone takon, sampean ngitung duite sapa, Pak? Kajine dudul kaplingan. Yakin ngitung duit ki ora duwe duit kemeng dase. Kula niku natip ana wong duite sak miliar dutang nang Jakarta ora nyaur. Wis taun modal. Tiange tenggen kula tiang tiga. Pak Nur, tulung duit kula mesti saged wangsul, tulung disedotke. Duit kok nyedot, Pak. Mangke nek cair jenengan kula paringi 30%. Kula hitung niku. Lumayan nggih, hampir 300 juta. Wiridane selama seminggu awit jam 11 sampai jam 3 aku mantep betul arep oleh 300. Kapan isuk nyong ngantung bojone takon, Mas konek cair aku tukoke sendal jegrik ya, iya tak iya bakal oleh 300. Nggak tuku tasik kaya wesa hari ini ya. Iya, Mas kok umeh di gorden ame ojo terawang rumah kok yo kipas yo kae akuarium. Iya, oh mobilnya ganti ya Mas, ojo mobil kae terus. Mobil kok tumpaki muni kabeh. Jok muni jendelane, muni lawange, muni bempere. Sing ora muni malah klakson. Lah aku pengine ganti apa? Avanza po Xenia penak Dimas penak kape tapi ne bisa jo Avanza nang ojo sing plateka ne Avanza nang opo Mas kok dadi ne diwoco kapan sa bareng rong bulan wong e teko mesepak wah bojoku sisan gawe ke wedang gelas e khusus ora miring kok e ora. Monggo-monggo bareng toke wedang bojo maling-malingan duri lawang pin krungu alhamdulillah Pak wis cair kabeh fly melayang 300 juta ganti mobil nanging lagi butuh ora penak Bu nanging nggih modal malih telah jatah derengan jenengan dereng mangkene pun lapak kula terke aku nyekel Bandung tiwas tak gagas nganti budas jebule babar mikir duit orang ada duit yang kemah niki arane moto apa niki kanggo ngemat barang sing nyoto dimatke Mas Arifin bojomu kapan wajah budak tukok kewet gulune kosong tukoknya napa Pak duitnya sentek gue mantenan. Wis pokoke seperti ngelawer senajan tali sepatu. Nah. Mas manten, Mbak manten, punten. Sampean pengin rumah tanggane bahagia, jadilah keluarga yang bertakwa. Allahumma. Suaminya wong sing takwa, bojone wong sing insyaallah bahagia. Lah tiang takwa niku sinten? Nah niki kalau terangke ada 5 kelompok manusia. Pinten Bu? Pinten? Di
Catat niki Bu nggih. Oleh-oleh ibu-ibu kok pulpen boten? Boten. Bapaknya pulpennya dibekto, Pak. Bapaknya gawa pulpen boten niki, Pak. Digowo nggih. Nggih, disak napa dicatelaken. Wis aja nyilih ra. Catat dong ente yo ngaji yo gowo pulpen senajan jagonge ado wong nyatane kursine do kosong Pak, padahal iki si uyu usumung rayahan kursi Pak, tapi nangkene kursi malah bubur. Catat nggih, sing pertama alladzina yu'minuna bil ghaib, wong mutakin iku manten wong sing imanaken matene lanang yo iman, matene wadon yo iman marang barang sing ghaib. Sing ora katon mata, tidak bisa diraba, tidak bisa dirasa dengan panca indera, tapi ada. Sebab punten mas maten, barang sing ono ki ora kudu katon. Punten corong ngriki ingsor ngambil jenenge napa Bu? Halo? Ingsor ngambil jenenge napa? Longan. Longan wonten apa mboten? Halo? Longan wonten apa mboten? Wonten. Saiki anggere ambene buang kali longane mari ngendi? Eh? Berarti longan wonten mboten? Mboten wonten. Tapi anake sampe takon, "Mama, bali nyem nang ngendi?" Jawabe kae nang ingsor. Maknane napa? Barang sing ana ora kudu katon. Ini penting Pak, di zaman seperti ini mengimani datang barang sing gaib semakin penting. Sebab nopo zaman iki-niki kulon jenengan ake-ake wong padahal Islam, mereka lebih mengedepankan logika matematika daripada logika keimanan. Mungago akal mawon orang agoi iman, akibatnya nopo Pak punten. Gone akal mulane maring barang sing katon, sing ana wujude cash, konkret, bayaran, kontan, biasane balapan. Niki nuwun sewu punten, umpami Pak Lurah rawuh mriki lajeng sambutan. Sambutane Pak Lurah kenten. Ibu-ibu, ngenjang jenengan diaturi rawuh teng balai desa tiang setunggal badhe aksal BLT 600.000. Kira-kira esuk mangkat mboten? Semrantal nggih. Kantor buka jam 8 jam 7 Wisnu. Asale napa, Bu? Bayaran sisan ana wuju jajal ganjaran. Pak Kiai Abdul Ghani mulang teng masjid. Sampai doble lambene. Bapak-bapak sampean angger Jumatan mangkate gasik, ganjarane nomor 1 oleh unta, nomor 2 oleh sapi, nomor 3 oleh wedhus. Ayo bapak-bapak mangkat sing gasik mek oleh wedhus, mek oleh wedhus. Tapi kiai gebar-gebor wedhus, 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 nyatane ora ana wujude. Adzan Jumatan malah nembe adus. Kuwi bojone ngomong bapake jare kiyaine iki anggar mangkat Jumatan gasih oleh wedhus. Lah kok sampean azan malah nembe adus. Bu, kuwi dongeng, Bu. Kiai iki isone dongeng tono. Apa ke tau weruh, Bu, ana wong muni Jumatan nuntun. Kangge napa niku? Kangge ah. Ora nganggo iman. Mula nganggo iman. Anggo iman Pak, manten terutama. Termasuk rezeki niki gaib. Nek wis hudur ruhi robani, kabeh-kabeh balik marang Gusti Allah dadi manten anyar, insyaallah ora khawatir. Masalah rezeki wis diatur karo Gusti Allah. Tapi nek ora pati iman sing gaib punten Bapak Ibu kaya wingi kae. Ana butuhan munda, geger, ribut nggih. Beras larang ribut, lemo gurih lara, bensin regone lara, manten mireke ngercara kula larang pa ora sal bisa tu timbang murah ora bisa.
nyatane jaman biyen nuwun sing apa-apa murah, tapi nyong sampean ora iso tuku. Jaman biyen iku maaf. Maaf sandangan murah nyong sampean salin ngeteni bu. Nggih mboten. Tur simakku biyen kapan nukoke nyong bodho nganggone tukone abang putih. Sisan go salaman bodho karo go sekolah. Dadi mangkat salaman kaya upacara bendera. Nyong umur 3 tahun tuku klambi agan umur 6 tahun. Dong 3 tahun digo kaya weden sawah 6 tahun. Apa wis bedah ora kanggo. Saiki wong wadon tangkil kulon ya Allah sandangane sak lemari. Tur wong saiki wadon-wadon modis nek nganggo sandangan ngisor dhuwur kudu padha kabeh. Kapan bawahan ijo atasane mos layere jilbabe nyangklek tas-tase sendale matane biyen mangan iwak ayam yo ngeteni tanggal 1 Sawal nggih. Oh ya Allah, mangombe sprite ngeteni masuk angin biyen. Mangan buah pir ngeteni loro tipes. Nyong nyatane ora masuk angin ya laka seprite. Biyen material murah wong tangil umahe nganggone gripik, saiki material larang tembok ditempeli keramik. Nggih mboten? Jaman biyen motor gane murah nyong sampean ngambungi tepak ketok. Ah, mambu bensin, mambu bensin. Saiki motor larang saben omah motore pirang. Ben haji murah sing daftar larang arang sing kaji larang sing ditolak pirang. Nggih napa mboten? Goib. Mula mboten ora usah khawatir Kanjeng Nabi dawuh utlubi rizqak bin nikah. Iki ba isti'anah cara alfian iku. Maknane napa? Carilah rizki dengan bantuan nikah. Insyaallah bare nikah sugih. Allahumma buka-buka jodoh rizkine, jodoh awake, jodoh atine. Allahumma. Sebab jodoh no telu pak. Ono simung jodoh awak tok. Awake jodoh, atine ora jodoh, rizkine ora. Wong rumah tangga kaya kucing. Seminggu pitung dino lek padu 6 dino pak. Ora padune dino Kemis malam Jumat bar pocoan. Tapi aneh tapi nyata ben dino padu. Benek sukramas bentahun mana ojo seneng padu rumah tangga ini padu ngadoke rizki umah malaikat rahmat gak lebu omah niku telu macem sing ora dileboni siji ana wong junub urung adus mulane maten punten ngobengi bar nyambut gawe sisan adus pak isin pak wong dicipui krungu maratu adusin tak tuturi ojo dicipu nyemplung baru culucul nek kolah gede rongkola mendur uculucul bareng nyemplung karo niat jinaban sah tapi hati-hati ojo kepasi pak kasturi tidak tengkola coklenger artinya miyonggo. Salam ala Nabi Muhammad. Rajin adus wa zakihi tazkiyatan wa ajmila ijmalaman tajammulan tajammalan. Dadi mane rajin adus sing sregep yo rajin pedakan segala macem lah go gawe niat napa nyenengke wong lanang cara sing wadon sing lanang mboten nyenengke sing wadon. Para rawuh ingkang kita muliakan, dadi ngoten niku. Masalah rezeki wis diatur kali Gusti Allah. Ora usah khawatir, carilah rezeki dengan bantuan nikah. Bujangan angel, perawan angel, nikah insyaallah gampang. Ki jomblo-jomblo, jomblo apa joni Mas? Jomblo. Nek joni singkatane Joko Nieng. Wong seki zaman singkatan KP pilihan kepala desa tapi disingkat Pilkades, kepala desa, Pak Kades, sekretaris desa,
sekdes, lebih desa ledes. Ora usah khawatir, rezeki kabeh diatur kali Gusti Allah. Nyatane punten mriki takil wonten boten, wong ora sekolah dhuwur tapi sugih wonten. Wonten sawe wong kompensi ini gede nggih. Ana para wong dadi sekolah dhuwur sarjana tapi nganggur wonten. Wonten. Wis ditung ana pira jajar. Niku mutlak rezeki urusane Gusti Allah. Rezeki niki gaibah. Termasuk anak-anak kita ujare Pak Kiai, kenalkan dengan ngaji, kenalkan yang gaib. Bocah saiki ora kenal sing gaib, ya Allah, dadine salah. Ana ki wong iki ora kenal bahaya Pak, dadi salah menan. Kenalkan dengan asma Allah, kenalkan dengan musamanya yang punya nama Allah siapa? Gaib. Yang kedua maten, sing mutaki niku pripun? Wa yuqimunash shalah. Mantene lanang wadon sregep sok salat syukur berjak maah temenan nggih. Apa biasane dong bujang perawan sregep melu Ibnu, melu PP, melu Ansor, jamaah krono, jamaah mrene, ngaji kono, ngaji kene, bareng dibojo repot. Jangan, justru harus semakin kiyeng. Nikah ini sekolah ibadah, kata Nabi. Nikah itu separohnya ibadah, separoh yang lain bintakwa Allah. Dengan takwa datang Gusti Allah. Sholat ojo sampai ditinggal, insya Allah. Bab sholat niku disebut imadun di tiangnya agama. Sopo wong jenenge sholat berarti ngedeke agama. Sopo wong rubuke sholat, ninggalke sholat podo karo rubuke agama. Ngantil boten bu? Kita buktikan, buatan bu. Contoh mawon, niki singgulon sepengi niki napa arane? Misalkan niki kulong ibarat tekan agama bu nggih, Islam. Rukune pinten? Gangsal, syahad, so, za, po, ha, ji. Rukun Islam limo, nyepeng agama Islam siji. Kapan lima lima ne mangkat kabeh agamane mikir buatan tibo. Wau kula matur, nek wong ora salat grubuke agama Islam niki salat. Niki haji, culke haji. Wong Islam ora haji, wonten mboten? Wonten. Tapi ora haji mikir ora tiba, Pak. Niki napa? Poso, culke posone. Tiba mboten? Ana para wong Islam ora poso. Wis aja mune akhirah, ana makan. Akekat bahasa Indiane berarti sak korete. Padahal sahur yo sahur, buka bareng para tua, tapi jam sapa awan nang pasar sarapan. Iki zakat, culke zakate. Mikir tiba mboten? Ana para wong Islam ora zakat? Ana. Nanti zakat paling berat, Pak. Haji ta sampai sugih duitake ben taun mangkat, sering mangkat katon hebat dialem karo masa. Rakat, tapi wong ratu zakat ya badan yang letak di si katong. Wong saya nyurang nu barang letak nang jowo bu temenan ojo barang larang kendil bondol gawe makan endok dileh jowo be ilang eh jare beri kulo mereng si dileh jowo aman muka tiltok eh. Wong Islam ora haji ora nibake agamane, ora poso ora nibake agamane, ora zakat ora nibake agamane. Niki napa niki? Salat. Niki nek kula julke kira-kira tiba mboten? Coba dibantu ya matarno ya. Tiba. Dawuh Nabi sakabeh umat umat Islam aja ninggal. Ninggal salat siksane besok nang alam akhirat umat Islam aja ninggal busing suki busing bu pejabat busing rakyat mumpung durung tekan sekarat salat.
kru kudu tambah sregep. Sebab ini sih gue modal dunia tekan akhirat bapak ibu. Sampai suki umah gedung magro-magro mati orang digotong ngonyong sama yang kalah karo kiyong kiyong ngalor ngidul mah digendong ya. Ini ada orang harap mati gendong umah umah gedung bakal ditinggal mobil kinclong bakal di bojo moblong bakal di sing digendong namu amal bener umah gedung magro-magro mati orang digotong bojo ayo sing mabolong mabolong apa mau? Mati tinggal yen wis mati panggonane ngali nganggo sandangan mori numpak atil yo namung nyile yen wis budal ora bisa sampean sugih pak mati katil ngene yakin jajal wong kene sapa arep mati katil pesen boten enten. Mula sholat aja sampai ditinggal. Sholat itu mek rajul mukmin. Soane mung gawe wong mukmin soan ngarsane Allah. Manten anyar isik seneng-senenge bulan madu honeymoon. Sholat sing sregep insyaallah uripe barokah. Allahumma putrane ka ta soleh solihah. Soleh Pak. Aja-aja saiki ya Allah bocah kandhane bapak Pak ora sah kakang cakep jo gelut nang sawah la ilaha illallah bocah kon selawatan mega kon maju ora sudi nyambut gawe mecece dibuang mulih didol ora payu ditekan ora seneng selawatan senengane ndangruten kok gelut kecekel polisi bocah kuwi ana doro ilang yo sing kecekel bocah entok ilang sing kecekel bocah wedhus mentek sing kecekel bocah la ilaha illallah saleh aja saleh yo ana alamate alamate ana yo mas terus ki mas dimiki iku babat tenane Kapindo mulia dan waktu
Pak. Layan Mas, karo go istirahat lambene yo. Saleh kontrole adoh tetep megap-megap. Es, muga-muga nggih mantene diawali manten dengan undang selawatan. Niki bukti mahabbah dhateng Kanjeng Nabi. Sebab didawuhke Pak, aslu to'ah talatun, dasare wong anut niku telu. Siji alahu demen cinta. Mbak Eka sebab cinta karo Mas Arifin, sebab cinta mesti anut. Wong niku nek anut syarat, nek bisa anut syarat telu. Siji cinta. Wis mungkin wis cinta mesti anut. Ana bocah nom lanang seneng bocah wadon calon bojo. Jam 4 sore sing lanang apel, sing wadon ngadang arep lawang AA mehani beb ya. Beneran yakin Mas sampean teko? Aku sih pengin mangan bakso, tapi sing nang alun-alun kalongan kae tulung Mas tukoke. Bocah lanang wae kaya Mas Arifin. Isi seneng-senenge karo Mbak Eka. Perintah kon mangkat tuku bakso kira-kira mangkat mboten. Oh, semprantel, Pak. Nang dalan udan bledeg, buf sapurange. Jare sing lanang aja udan bledeg. Udan peluru pe tetep mangkat sebab cin mule gondol bakso siji gel-gele ditemungkungan. Yang iki baksone, sing wadon kejem dipangan dhewe, ora tawa. Cara gonyo ngarane tekek nyamber lawa. Nyekek ora sing lanang bar kudanan atis udut pur sing wadon watung kikin Mas aku anggar mambu pegoro kok gulune gatel sirahe kleyeng tulung Mas diusek udute kira-kira diusek mboten Pak isi nikmat nikmate udut kokon musek karo sing kok senengi diusek napa mboten anut napa anut kon mangkat tuku bakso udan bledek mangkat anut sebab cinta. Isi nikmat nikmate udut kon musak anut sebab padahal kandhane maane sampe dobleh ora mempan. Lho, kerung iso nyambut gawe kok udutmu leren. Asi Pak Rarti. Mak rumoke Pak ni'matul udut wadat dahar. Apa kowe lho ala si Pak kuno ana lagune Pak. Sapa wonge lumbar mangan ora kroko. Siapal kape? Karena berdasarkan hub, demen, cinta, maka anut. Kulo pas mantenan, mek tambah mahabbah karo Kanjeng Nabi diundangi solawatan, mugi barokai. Allahumma, amin. Sing nomor telu wong mutakin sinten Mas manten. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Nginfakaken sebagian rizki peparinge Gusti ora manten anyar ora manten lawas ora sapa bae pin rezekine mudah aja dadi wong men medhit puter Pak Bu wong niku anger medhit yakin aja menungso kucing pe sengit nemen karo wong medhit asri wong medhit mangan bandeng kucing ngenteni ngisor meja karo klipak klipak telang telit ah tak enteni pelayan bukan oleh butuh tata wadas bandungnya malah dipresto amung yang mlebu kape ora das-das aja wong sugih medhit ana apa ora wonten mboten wis aja akeh ana wong melarat blobo wonten mboten akeh yang cocok wong eta melarat temen Bu blobo melarat kamu mau bionos stempel lagi saya kira di stempel yakin ya kami keluarga tapi motornya papat wong entah melarat ternyata ini muslimat ngedongi tahlilan dong gawe pacet tenak wadun ngerewangi karo ngomong ma apa sampai ini ngedongi tahlilan ya iya no anggotanya piro ma pitung puluh lah sampai gawe pacetannya piro ma kayo ngake temen satu no dan gue akeh temen mak wis kowe kudu paham wong jeneng ngedongi tahlilan tonggo-tonggo mek melu
resen melarat mikir ke kaya tiang beriki niku blobo napa mboten duit mumpungan tapi di anak-anake demi karo tok. Lah kok giliran wong sugih ya Allah medungi tahlilan anggotane 70 gawe pacetane 55. Anake takon, "Mak, lah sampean gawe tahlilan dongane piro ki, Mak? Anggotane 70 ge pacetane piro kayung sithik temen? 55. Kok akeh temen, Mak? Kurang. Alah, mosok teko kabeh ora." Ana ya. Wonten nggih. Wong atas sugi pak mobil pe papat Alphard, Pajero, Innova, Doplak. Tanggane sing melarat arep kene. Alaikum Bu Kaji. Untuk Kaji kene Kaji Amerika. Kaji kene tak blobo kabeh. Yo Casmiah tumben. Nggih Bu Kaji kula badhe ngrusuhi, kula badhe ngambil mobil, lare badhe nglamar. Oke arep matuk. Nggih, oleh ngendi? Jrebek Bapak Nur Hadi. Oke, kowe ngarep nyilih mobil kae bayo doplake. Kae sepriwe tur sedengake wedhus iso munggah mono. Mboten Bu Kaji jare Bapak Eta mobil niki mawon sing alus men madan pantes karo Joko Danan. Wis, kita mobil larang nyoba karo Bapak kae rumane numpaki. Mobil papat selangi tonggo betune napa? Pelit napa pelit? Kan ger wong sugih mati sing gotong kadine wong sugih apa wong melarat? Melarat ya Bu ya. Urip medit mobil papat selangi metune dok mati dingringe nang pundake wong. Kene sing dudu kuburan biasane wong melarat apa wong sugih? Semangat teman-teman. Terbela tersalurkan. Melarat Pak wong sugih biasane cangcung nang karo aru-aru. Darto kowe le macul sing bener aja menceng kok ngantem dase kancamu. Ngrewangi ora kakean omong. Iki cara ngunyuk arane bakul bawang dodol bekicot kare nyawang pe kakean. Kakean ngroko. Mulane manten sampean ngrawe prioritas wong melarat disike. Temenan. Siji dongane mandi wong melarat niku gede terima kasih. Wong melarat dikirim lontong tanggane pe kesune ping 13 padahal sak piring kowe. Mbak lontong ayo suwun, suwun tenan yakin nggih kesuwun, nggih kesuwun mosar. Suwun tenan suwun ana kok kon bisa kirim lontong barang suwun. Suwun tenan suwun suwun suwun. Ajange disalini, dikubah, dilap orang mulak tapih. Suno kandake mamu suwun, ati-ati nyambang gile, suwun, suwun. Telulas, melarat. Wong sugih dikirim bubur. Suwune pisan dong, bos bubur. Ya suwun, telekono. Masih ngirim lunga, buburnya dipoyok. Bubur kok bengek. Aran bubur ya, tapi disendok kate pojok tekan pojok teh. Aku ngeri numpak mobil karo bojoku nang pertelon aweh Pak Ogange paling rongewu jare konone bos suwun bos bos ae suwun nyong jiwiti bojoku mas sampean awit kapan dadi bos rongewu mundak pangkat dadi nah mula wa mimma razaqnahum yunfiku. Sing nomor papat, wong sing mutakin, manten, lanang, wadon, apa? Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wama unzila min qablik. Ngimanaken dateng kitab-kitab sing diturunke saka ngarsane Gusti Allah. Ada 104 kitab, yang namanya wajib hafal ada 4. Al-Qur'an, Tauzah. Besok nek duwe anak, Mas. Punten. Sing pertama diantarane setelah iman Islam penting diulang maca Al-Qur'an. Iki kitab. Al-Qur'an basane Arab, Injil Suryani, Zabur basane Ibrani, Taurat
bahasane kipti kabeh kitab-kitab pedoman kita wong beragama niku bahasane luar negeri dudu bahasane mriki mulo anggeranake mas manten mbak manten kita kabeh niki min ngerti sine Al-Qur'an sing jare dadi pedoman jebrol procon lair iso dongeng wis tapu kudu diwulang ngaji mek ngerti bahasa Arab gede sini ngeten iki sokolake tepeki gede maneh madurasa berarti wonten madurasa nggih mek iso bahasa Arab Pak Al-Qur'an bahasane Arab swarga bahasane Arab la yasmauna fiha lagwa wa la ta'thima sepi illa qilan salaman salama sunang swarga ora ono basa liyane kejaba bahasa Arab anakmu mas maten didik Al-Qur'an pelajari bahasa Arab bahasa swarga karo pelayan iso bahasa Arab ki pelayan Pak sampean mas-mas ki iso bahasa Arab dadi supir nang Arab gajiane gede aku bahasa Arab cuwil-cuwil iso dong nang Arab pelayan Bu kanca arep tuku abaya nyong dijak tuku telu nyong kon nganyake upai siji pelayan trimo buruh nganyake sampean iso bahasa Arab dadi supir nang Mekah gajiane gede syaratnya bisa bahasa Arab ojo supir nang Arab ora iso bahasa Arab pas nyupir jeragane tengah gili ana watu gede jeragane gembor hajar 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 abrak sisa dian ora iso cara Arab cara Arab hajar kan watu cara kene ha hajar modar ana bocah wicili ora tau ngaji ora tau ngomong Arab bareng gede bejo dadi mantu kiai modal kenteng bareng bengi-bengi dadi mantu kiai malam Jumat dunia ini matur Mbah mantu ngesuk kon adzan Jumatan Mbah karo ngenalke wong kene bawa kene duwe mantu mantu duda mantu ngesuk kon adzan Jumatan armoni iya ora bisa armoni mo si kongkon moro semoga priyang bu ora iso turu priya priye wong sa umur murid ora tu adat kala-kala adat Jumatan esuk-esuk mangkat ring pasar tuku buku panduan adat bareng nemu ora takon kiai ustaz guru langsung praktek diwaca dhewe Pak begitu gembor wong sak masjid menjep kabeh asale adane aneh Allahu akbar dua kali lah tulisannya kan Allahu Akbar dua yo geger sapa sing ngomong ngarang kae ene mikir angelan ngarang arang pidato ke yo ngarang Mbak pidato ke dikarang nang ati diolah nang pikir diucapke nganggo kok cakep lho ilah ilah kebo polah cakep mbok madan sopan siji cangkem ora dicancang ora nenyong pidato meneng bae Mbak ora karang ora dongeng sampe mesti ribut ge contoh nyong pidato meneng bae ya geger kan wong dongeng senggahi marah arah apa ora lambe-lambe ku ora saru bahane dongeng ora saru mbak mrene mangan sate mau aku wis war anggemu manu-manuan meteng tau kowe apa ya rusak ana wong ora tau ngaji gede dadi kiai dongone tahlilan yo geger Pak Allahumma gfir lahu lamun wadon laha lamun wadone diwaca man sebab ora tau ngaji mulane rumah tangga niku cara Imam Ghazali faedah ana papat penting faedah niku barang apik larang mewah hebat kapan ora ana faedah ora ana gunane
podo karo wong picek tuku TV. Wong picek kok nonton TV oglang ana apa dik? Mbuh. Ana papat siji muwafaqatu mahabbatillah bisai fitahsilil waladil ibqa ijin sil ingsi. Siji menyatukan cinta pemberian Allah dengan usaha untuk mendapatkan keturunan. Dongake mugo-mugo anake kata Allahumma soleh soleha. Allahumma wis poe paling seneng wong tuwa niku duwe anak soleh soleha. Sebab Gusti Allah dawuh al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Bondo karo anak-anak niku perhiasane wong urip nang alam dunya. Perhiasan kertas buatan bu nopo gelang eh kalau ibu-ibu ngerti karo perhiasan mas, perhiasan mas seneng buatan bu seneng kadang keliwat ya bu saking senengnya karo perhiasan mas paling gelang 10 gram be digel didamuni diulampi tapi sasing sewidak kilo kaya masing sewidak kilo kaya tau dilampi orang mas orang tahu ya kue keliwat yakin mas 10 gram diulapi didamuni mas widak kilo muli singsa orang itu di damuni padahal bandulnya gede singkai dian ya wiarannya keliwat wah ya Allah paling-paling wong wadun kalau bandul satu itu dileh jogo orang kaya ente pak bandul gede simpen ya pak anak niku perhi nyasan namun tolong karena kita orang Islam orang beriman jangan hanya anak ini jadi cuma sekedar perhi sebab orang perhiasan orang suwe peki contoh manten manten dihias tau gak larang apa manten ini larang regane tapi umure ora suwe orang ngantin sampai seminggu merenek kira-kira isi ono porangnya lampunya ini sih manten kembangnya gue sih koyo wah tingkel koyo amputing beliung gak korsis balekaken turai karingan pojok pak kasturi karo bojone ngelamun alhamdulillah pak kok kimonya orang diutang iya syukur ini gonyok saya cek maning pak pagi ditung-itung gue bayar sarimi cukup pora gue gonyok ini gue perhiasan umur orang suwe ya Allah manten wadun menyong meruh sanggulnya ada gelungnya ke roda nek pespa iya pelaku nanti kongi mau nganggur roda nek tapi modelnya bajing loncat mbak ini sore ngicuk durin jub berat pelaku seket seket sing lana nganggur soklot nganggur keris jagung nang pade-pade jari mulini koyo ratu karo raja sampai resepsi sing wadon ngomongnya comel wong wadon buri deyu dausri ya Allah mantene wadon ayu manglingi jere-jere oh, pancen dasar bocah ayu tambah dipaisi ya dadine tambah jere-jere orang iki santri arposo posone selikur dino mugano manglingi jere sing nomor papat wis iki dukun manten iki pancen hebat nek maisi mesti manglingi mugano larang kono tangil kulon paling laris dadi ana si ngomong bae ka ayu sebab pancen dasar bocah ayu ana sing mergo pintere dukun manten ana sing ngomong mergo tirakate mateng poso selikur silakan Bu Anda beri komentar Anda beri tanggapan tapi sadar tidak sadar selayak pandang yang kita lihat itu cuma perhi ora suwe seminggu tilik bubar kabeh anak perhiasan Bu tapi kalau cuma perhiasan nasibe koyo niku sampean Pak Bu iki persiapan do mantep ke dua anak disiapke pikirane sampai dua anak lanang gagah pinter kebanggaan perhiasan keluarga kebanggaan rumah tangga sekolah jadi dokter orang kon ngaji sekolah jadi dok begitu lulus jadi dokter nyambut gawe kawinan gajian maaf sing tompo bayarane bojone apa wong tuane halo bocah lanang dadi dokter kawinan di bojo kodong gajian sing tau mau bayarane
bojone apa wong tuane? Bojone, wong tuane sing koprot malah kapiran. Gini apa mboten? Yang gerbocah wadone ngerti kaya Mbak Eka, Allahumma. Mas, sampean sekolah sampai dadi dokter, sing ngongko si wong tuane sampean, kok kapan bayaran diparo yo, Mas? Nyong separo bae, sing separo gak wong tuane sampean. Ana apa rapak kene wong adon kowe? Wonten. Kowe anggar kene ana bocah wadon kaya niku tulung, Pak. Bojo sampean kaya niku tulung diawet-awet. Nyong pesen anggar rumate aja dipendem. Gimana mau bener? Iku perhiasan larang ora suwi. Maka bagaimana Mas Manten Mbak Manten, Mas Arifin Baika, kelak jadikan anak-anak kalian berdua anak yang soleh solehah niki awet boten putus bahkan sampai wong tuane mati nyambung terus. Allahumma sampai ngandel boten, ngandel boten. Kita cicil kayong mapan apa pripun? Bahwa nek anake ora iso ngaji, ora soleh-soleh wong tuane mati putus, tapi nek iso ngaji, soleh-solehan nyambung terus, kita buktikan. Bu, jenengan duwe wong lanang bisa maca Quran seneng. Kenging esuk bar subuh bojo sampean maca Quran Yasin tahlil komplit sak dongane ganjaran ngomong tuwa kabeh sing nang alam barza sampean ridho ikhlas bobok oleh sedina ping 3 iki mboten napa-napa. Berarti oleh saiki kok ibu bojone sampean wayahe mengko sore gajian esuk-esuk ngomong mak-mak kiye gajian kiye sampean aja karep-arep duite lan nang apa Pak ki poke pocane tak wehke simakku kabeh sampean terang-terang kali kula jawab bobok napa mboten ikhlas napa mboten ora ikhlas nggih. Nah maka kalau anak kita cuma bisa cari duit, gak bisa ngaji, gak bisa doa, orang dari bocah sing soleh, orang tuanya mati, habis. Ikmongko faite wong nikah, nomor kali nopo. Tolabu mahabbati Rasulillah fitaktiri mabi mubahatuhu. Si nomor tiga, tolabu tabaruki bidu'ail waladi badahu. Setelah menikah, punya anak, anak akan memberikan berkah. Allahumma. Sing nomor papat, tolabu syafaati bimautil waladi qoblahu. Anak mati cilik besok nangkono nyafaati dadi wildanun mukhalladun biakwabi wa abari kawakaksim memain jam 11 kunjul seprapat iki rodo kesuwe nasinya pengajian manten kio sak jam awon nyong keliwat jam sak jam kunjul sing sak jam kulo undangan kunjulannya sumbangan. Gih, tapi tiang mereka kompak Pak. Senajan pencil-pencil, mau adu-adu. Kursi ini malah duduk kenyo kape. Wong kene kompak Pak Ji Allah. Kompak temen kaya wong berang-berang bukti ini duduk kenyo kape. Pun mugi-mugi manfaat. Kita doakan saran-saran Pak Buge. Ala hadihi niyah al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma barik lana barikil arusyain Muhammad arifin wa zaujatihi barakatan fi nikahihima barakatan fi hayatihima barakatan fi auladihima barakatan fi dzurriyyatihima barakatan fi arzaqihima barakatan tamah min dunya ila yaumil qiyamah. Allahumma ij'alna wa iyyahuma ghaniyan min rizqi wa ilman nafi'an wa qalban sakinan wa dzurriyyatan thayyibatan min al-banina wal banat. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Jazakumullahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.